Nggih, Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Ya ya. Wah, bocah edan ora. Kakang Rodo. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menawi di. Sak menika sampun kadenangan. Sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan. Jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing Kayiwangan boten pangling rak menika Bagong. Putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho tenan. Perkencang warudayang Pak wong Pak wong. Ah, lagu ngene. Bagong ki ya ngerti dalan ning Kayangan ta ya. Nganti tekan Kayangan barang ki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu, nuwun sewu. Najan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged wah kewirangan lho, Di. Inggih Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih, inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekan Kayangan ki wigatine apa? Lho ta. Panakawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Panakawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut. Lah wah, lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Ya ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki Kayangan Suralaya. Waduh, mongko kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora ana sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita ki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yama Dipati. Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki purun Bathara Guru, dewane para dewa. Lenggo kita ki. Edian ora. Hah? Kita ki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita ki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manemaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula Bu. Iya Bagong ora dadi ngopo? Bu Kulon Ana apa? astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Bu Kulon. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuaning Kayangan. Ayo kok sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong Dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nereng sambe pitu tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih.
Ulun gedhe Palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayoga nunggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun. Iku Kakang Narada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepon niki to? Iya. Kakang Narada. Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Narada. Sing Kakang ki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Pangestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing suwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada? Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padharjo sak prapta kita Bagong. Nun, Kita Padharjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padharjo. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada ngaturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong Kita Padharjo Bagong. nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok kon nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Pulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bathara Narada, ngapa? Nika sing nang mburine Pukul Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nyak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari, harus milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang.
Sakem enake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa kulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa kulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kahyangan Bagong? Ngeten nggih Bu kulun. Kula niku ajeng teng Kahyangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu Kahyangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kahyangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Trembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kahyangan. Wah ya kepenen kaya. Wong niate jujuke ning Kahyangan kaya. Kaya apa ora? Basane wis ra mutu. Bareng wonten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhen. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhen meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-encang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal sowan ana ing Kahyangan dikeparengake punapi mboya gumantung ana ing repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula arah dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kahyangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu akeh para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Abi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep.
Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kula tak pancing nduk katut kabeh. Resah ati kula Bu Kulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, Reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh." "Sapa bapake dhewe kowe?" "Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandharwa Raja Bali ya Gandharwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa Bu Kulun. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu Kulun? Kakang Rodo kados pundi? Lah mutiar ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan." Maksude pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadian saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Jana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadian saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Nggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki caret iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni, aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi.
Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula Antarada muni urung aspalan we, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mamon Pikulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Gagang Rodo kados pundi? Kula cumanggaken, kula cumanggaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti Pikulun Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek Pikulun mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tantrimane Bagong, sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar njebluk dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ra menehi keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahe ngame kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan, ngerti yo. Iki Kayiwangan ning Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru. Yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun.
Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih lae dewa doting celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Areng apa mendelik nang arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Panjenengan bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mati, omah ditinggal, kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku nunggahane wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditoki njaba ta? Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngaduwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau, Hondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Yem non.
Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjeke kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah mung ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen jeneng titah menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mah aku le tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati ya engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pecah kowe mulih ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nyrameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Nek wae wis nyrameti nang omah. Oh, ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Ning wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrima nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah, santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, Yam. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken dawuh. Ning atos-atos Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Dedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek
Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa kaya aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro kowe ora nganggo tata krama ning kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ora masalah, arta kapak-kapake ora masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana. Dadi aku takon bapakku karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplung nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati ya omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah. Aku ki ning donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Indra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Mudar sekutangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan. Nek mung wesi abange tak dilat bendina Ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong.